Lintang Kairo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng Dangu dalu. sanget mboten kepanggih. Kula kangen kalian panjenengan, kalian Ibu Kesi. Ah, kangen piye? Maksudnya kangen piye? Napa? Lek sampean sik cilik muni kangen iki antarane bapak karo anak. Lek ngene iki Nggih. kangen piye ngono Kangen karepmu? kasih sayang. Oh, Nggih. kangen diambungi ngono. Karo Bu Kesi maksudnya. Nggih. Oh iya, walah kok wis semono to nduk saiki. Lah nggih. Rumangsaku mbiyen iki sampean ora iso gedhe lho. Tenang, Nggih. kangen diambungi ngono. Karo Bu Kesi maksudnya. Nggih. Oh iya, walah kok wis semono to nduk saiki. Lah nggih. Rumangsaku mbiyen iki sampean ora iso gedhe lho. Tenan. Cebol. Rumangsaku sinden kok sak kucing ngono. Walah. Bareng 2 tahun ra ketemu kok ya saiki walah kaya ngono. Saiki wis pinter dandan. Sik didandani karo buwe apa dandan dhewe? Dandan piyambak. Alhamdulillah. Nggih. Kaya ngono kuwi apik ngono kuwi jan. Iso dandan dhewe, saiki malah saya cantik, suarane saya apik, aku seneng. Nggih. Niki nembe belajar, Bapak. Seneng kali suarane ngono lho ya. Nggih. Kelas pinten saiki? Kelas kalih SMP. Loro SMP. Nggih. Oh, sak baraan karo Mbak Niken iki. Nggih, leres. Lah iya, sampean yen SMP ngono ya sik pantes. Lek Niken iki kaya wis kuliah modele wong ngene. Modele wis kaya karo apa-apa no seneng modele. Ha iya. Nggih. Yo, salam hormat. Tak bocori, Nduk. Nggih. Sing ngefan karo sampean kuwi sing ngaturi sampean ki ya kejaba warga masyarakat Gunung Butak, Nggih. uga Pak Kasun. Oh, Bapak Kasun. Heeh. Lah, enek spesial meneh ya kuwi Pak D Siswanto karo Bude Nyamiati. Oh nggih, ngaturaken wilujeng dalu para bapak ibu warga masyarakat Desa Bulusari nggih. Dusune Gunung. Oh, dusun Gunung Butak. Nah iya. Nggih. Kowe muni Butak dadak isin nyapa? Nggih. Heeh. Kalian Bapak sinten iki wau? Bapak Siswanto. Siswanto. Kalian Ibu Nyamiati. Ibu Nyamiati nggih. Heeh. Dalu niki asrep sanget lho, Bapak. Asrep. Adem. Nggih, angine saking muri wau kebul-kebul. Sik to, angin iki angin apa geni kok iso kebul-kebul lho. Angin niku wau. Angin. Oh, saka ademe malah kaya kebul-kebul ngono ya. Oh, iya iya. Ya wis diterima-terimane, Nduk. Ora apa-apa. Aja sambat, tetep ikhlas ya to. Sampeyan nadyan to kanginan, nyatane lak sesuk bakal entuk sangu. Ha ta? Sawangen ki lho bapak-bapak, ibu-ibu. Kae semangat ora sambat mongko sesuk ora entuk apa-apa lho kae. Ayo. Tegese sampe yen sambat kalah karo ibu-ibu. Kalau ibu-ibu neng kono lho ki do lenggahan kaya ngono mongko ngisore iki lemah. Jajal nganti dileboni kodhok piye-piye. Ayo, Cak. Ibuke cantik-cantik niku wonten sing ngompong pisan niku. Ompong. Ompong. Nggih. Ora kok ompong. Lah napa? Urung tukul. Oh. Ha iya ngono kuwi. Heeh. Pak E saiki piye Pak E nyambut gawe apa Pak E? Bapak Sadian Mendo. Ternak Mendo. Mendo. Nggih, kalian niki disambi ndamel-ndamel lagu, Bapak. Wah, syukur. Ternak Mendo. Mendo ki apa, Nduk? Kambing. Kambing. Kambing iki lek ambung-ambungan piye, Nduk? Mboten semerep kula mboten nate ningali lho. Lek pas prei tanggapan ngono iki ndelok kambinge. Lah aku lek ngerti storymu sok-sok lak ya angon wedhus to. Oh nggih. Lah iya, kongkonen. Wedhus, kowe lek ambung-ambungan piye ngono. Engko lek sing disosor lek bokonge malahan. Iya to. Semerep to panjenengan? Semerep. Ngerti. Nate gadah. Nate gadah. Ya nate aku mbiyen diparingi piyayi sing nanggap aku Mojokerto paringi loro. Oh. Tak kongkon, ayo ambung-ambung ana. Sing ambung bokonge ngono. Terus akhire bukese nerokne ngambung bokongku terusan. Malah padake wedhus ora. Sing penting sehat ya, Nduk. Lintang lah, jan. Saiki sampean pengen nembang apa? Ayo. Kula pengen gelo nggih niki. Aja gelo to ditanggap. Biyen apa kuwi pandemi rene tanggapan wis ditanggap aja gelo. Kudu atine kudu seneng no. Nggih, niki lagune gelo ndamel bawa niku lho. Oh lagune jenenge gelo. Nggih. Oh iya. Nganggo bawa. Bawane apa? Asmarandana Pelok. Asmarandana Pelok. Kaya apa?
Iki sing blangkonan Yogya iki sapa? Pundi? Oh niku adik kula. Oh adike. Sapa ki asmane ki? Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih. Sampeyan Lintang Kairo. Nggih. Terus didingon kae wedhus Kairo. Heeh. Wah. Ayo. Karo ning kono ki enek Nanang Kairo ya anu. Dolep. Oh nggih, Mas Nanang niku. Ayo, wis teko tuku salaman karo aku. Pak Dalang bengi iki sindene cantik-cantik ngono jare. Apa roh batinku ora. Lah nggih to niku. Ha iya. Yo Asmarandana coba. Sapinten? Ning ngendi nggonku mau ki penontone ruwame nduk. Bareng sampean nembang langsung cep kabeh do gatekne karo suaramu. Nggih. Tegese pancen suaramu iki mempunyai energi yang kuat luar biasa. Nggih niki nembe belajar, Bapak. Nggih ning nyatane sing nonton langsung sirep kok. Aja kok piyayi-piyayi kuwi. Kupu lho mau mabur meneng iki ngrungokne sampean lho iki. Nanti malah. Neno. Bareng tamu kowe lunga no apa pancen wis ra tresno Lah kok tembange iki ngrembug bab katresnan, Nduk. Jujur wae, Nduk, karo Bapak. Apa wis duwe pacar sampean? Dereng, mboten wonten pacaran. Lho, nggih. Ora wani. Nggih. Syukur rasah pacaran. Lah teng napa? Haram, Oh ya. nggih, haram. Haram, ya. Anggap wae enek wong lanang nyedakno haram pergi. Mbak Niken menika sampun menawi. Mbak Niken. Iki to, bola kuwi kena bergotok semene gedene kaya. Kowe karo wong lanang kaya pengen mangan nek Niken kuwi ora. Ayo kaya tiwik ya. Ayo. Ayo. Kaya ngene lelakonku Niru Bu Kesi lho. nggih. Dadi Bu Kesi iki lek ora nyinden saiki lek kudungan. Nggih. Salate ya ora keri. Ngerti wong lanang ganteng langsung dingkluk. Ya. Jaraki karo penonton langsung astagfirullahaladzim. Jiwiti karo penonton langsung subhanallah. Nggih. Bareng dikeloni meneng ae. Nana, yuk. Ninggal aku gawe Iki apa ki? Bawane iki karyane sinten? Guru kula, Bapak. Sinten? Mbah Triman. Mbah Triman. Nggih. Jangkepe sapa asmane? Mboten Sumerep. Oh, dadi dengan nama Mbah Triman mboten Sumerep ngono ya. Nggih, Mbah Triman ngoten kula. Oh, daleme ngendi? Purworejo. Purworejo. Purworejo Pare Kediri. Pare Kediri. Karo Baladewa ngendine iki? Pundi niku? Niku lho celak daleme kalian kula. Oh iya. Nggih. Iya.
malah tekan dindi ora. Ya wis, rekaman terus sampean dadi selama pandemi ini rekaman terus. Nggih. Ndamel video klip kalih fokus niku lho ndamel lagu. Apik, Nduk. Padha iki ibu-ibu Waranggana iki pas pandemi wingi ya gawe video. Nggih, video. Mbak Tutik iki gawe video porno iki ndek. Malah porno. Ngelek ora. Lah mumet kok ngrasakne pandemi ora tanggapan-tanggapan. Akhirnya, hai guys. Harus hiburan nggih. Harus hiburan. Ning saiki wis eling dhek wisan. Ayo. Lah iya. Sampeyan kudu tetep semangat, upamane ra tanggapan ya rekaman, gawe video klip ngono kuwi. Pangestunipun Bapak. Diupload nang YouTube ya toh? Nggih, leres. Pamane kok sampeyan sok wis ibu-ibu wis sepuh ngono iso ndelok nah wah zaman aku mbiyen kaya ngene iki. Dadi menabung karya-karyamu ke dalam dunia digital. Ngono ya? Nggih. Nggih, sip. Coba saiki gelo kaya apa? Yo. Ning endi nggonku goleki but apete mong pengen ketemu nadyan atau tak parani mong nuruti karepe ati
rasa. Ngerti sampean mie rasa? Mie rasa. Napa niku? Mie rasa ki ya yen dirasake kepenak. Oh, Ngono lho. nggih. Jadi sampai ke dalam. Nah, dari itu bisa menyentuh terhadap hati para pendengar, para penonton. Mergo saka apike sampean membawakan menjiwai karakter tembang gelo mau. Oh, nggih, pangestunipun, Bapak. Iya, apik, Nduk. Terus tekun belajar lho ya. Nggih. Sekolahe kudu pinter, Nggih, laras. nyindene kudu ada peningkatan. Nggih, siap. Aja mung nyindene nggen lagu-lagu tok. Nggih. Ayak-ayak dibelajari ya. Nggih. Terus engko lek teko kek sore ngono ngewangi ibu-ibu kuwi nyindeni patalon. Oh, ayak niku nggih. Lek komplite ora ono patalon diwiwiti saka gending cucur bawuk. Ya. Oh, gending cucur bawuk. Heeh, jenenge kuwi pancen. Ngono kuwi. Terus engko munggah neng apa ki jenenge Parianom, terus ladrange Srikaton, Sukma Ilang, ayak-ayak, terus repek, sampak ora disindeni ya. Oh nggih. Ngono kuwi. Men komplit ngono lho, Nduk. Aku percaya sampean ki duwe aura yang sangat luar biasa, mempunyai karismatik yang hebat, yang mempunyai daya tarik terhadap penonton. Lek kok tekuni tenanan, wis to. Sampean mesti dadi nun sewu sinden ora mung kondang, ning profesional dan sangat viral. Amin. Heeh, cucuk lho Nduk nyindeni timbangane derep ya to. Napa niku? Lho, sampean derep ora ngerti to? Dereng. Masyaallah. Takon karo ibu sesuk ya. Nggih. Bu, derep ki apa? Ngono ya. Heeh. Lah tani. Sanes, tani. Yo gaweane petani ngono kuwi. Heeh. Ki adikmu ki iso nembang, saged nembang? Saged. Ya le kene. Jan Mas Eno Nugroho iki jan. Ngene iki wae lho, sampai ngantuk-ngantuk, Bapak. Lah iya to mesake. Salim karo Om sik kene. Kene. Karo Om nggih. Lah, kudus. Oh iya. Sinten mawon namine? Asalamualaikum. Cek. Mirza. Mirza sinten? Ahmad Habibi alias Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih. Sampeyan karo mbakmu apa do ngangge Kairone sebabe apa? Lahire ning Kairo to sampean? Khairun niku kebaikan, Bapak. Nggih. Khairun niku kebaikan. Khairun ala khairun. Ala khairun ya. Bapak ngerti nek inallah ma'asabirin. Napa niku? Hah? Inallah ma'asabirin. Nggih. Heeh, ngono kuwi. Kelas pinten Tole Mizar? Kelas kawan. Sekawan. SD nggih. Kawan SD. Hitung-hitung pun saged. Tunggal kalih jajah, ayo. Kula nggih handal lho. Hah? Hitung-hitungan uang. Wah, cilik sok kelas apa aja hitung-hitungan dhuwit ngono lho. Kowe nyemoni aku men tak nehi ngono to. Beres, ngono nembang sik ning kok ya. Misal hitungan setunggal kalih jajah. Setunggal kalih nggih kalih. Sing mulang sapa ngono kuwi? Wis kalih-kalih nggih kalih lho. Tambah-tambahan. Boten setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal. Oh niku kula pun gampil niku. Gampil. Jajal aku pengen ro, jajal lek gampil. Halo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Sik lek ngono kuwi iso kabeh bocah-bocah. Lek basa Jawa ki lho, krama ki lho. Oh nggih. Angel to. Ayo setunggal iki pira? Setunggal. Iki pira? Kalih. Iki pira? 3. Iki pira? Sekawan. Kawan, iki pira? Gangsal. Iki pira? 6. Salah, iso 6 piye? Gangsal langkung setunggal ya. Oh nggih. Elak Mizar. Arep nembang apa le? Asmarandono. Semarang. Wah, pilok meneh. Ya. Blangkone le pesen nang endi? Niki diparingi saking Jogja. Sinten sing maringi? Sinten niku? Nggih. Ki Chandra. Oh, Ki Chandra. Oh, nggih syukur. Mboten kagengen to niku? Nggih niku kegeden sakjane niku. Heeh, tak sawang koyo nyunggi takir ya ora. Kados helm proyek niku. Wah, malah mbake malah ngelokne wong proyek jare. Ora tetep luwes apik tenan. Heeh. Coba Mizar coba engko lek apik tenan engko mesti bakale mesti. Sekedap Bapak kula niki gadah bedhekan. Aja sing angel-angel lho ya.
Lek bapak ra iso izin lho ya. Iki gampil niki yo. Piye njajal? Panjenengan saged tulis napa nggih? Tulis apa? Limbukan tanpa A. Limbukan tanpa A. Nulis to. L I M B U A N. Yo ra iso nulis. Mesti kudu nganggo A. Lek anu mah dadine limbuk tokno. Limbun malahan ora. Saged ora iso kudu nganggo A. Saged limbukan. Oh, piye? Tanpa A nggih ngoten. Piye maksudmu piye? Maksudmu piye? Limbukan tanpa A. Limbukan tanpa A. Tadi ditulis limbukan bar kuwi tanpa A. Oh iya, pinter kowe. Jos. Sampeyan ngerti kucing? Ngerti. Apa sebabe kucing kae kok seneng balur? Nggih, pemakan daging. Tidak. Mergo enak. Napa? Mboten. Sanes. Aja kok kucing, mbakmu karo balur ya seneng kok ya. Ora perlu nakoki kucing ya, Rek. Setiap orang nggih. Orang kok urang? Orang. Orang, heeh. Nggih. Nggih, doyan niku. Heeh, sampeyan ya doyan. Nggih. Lah iya mulo sampeyan ya doyan ngono. Enek bedhe aneh ra liyane? Nggih. Apa neh? Panjenengan semerep mboten Apa? sing kartun-kartun iki lho, Bang sapa niku lho? Bang sapa? Lah nggih, sapa jarwo? Heeh. Bang sapa niku? Namine sinten? Lah sapa kok malah takon aku ki piye? Lah nggih, Bang sapa niku namine sinten? Lah ya jenenge Bang sapa? Heeh to. Lah. Pripun ta panjenengan? Lah piye to? Bang sapa? Bang sapa niku namine sinten? Ya aku ora aruh jeneng ya sapa kuwi to sak ngertiku. Lah munggumu sapa? Nggih sapa? Bang Piye to? sapa? Adekmu piye to iki? Niku namine kan sapa nggih. Heeh. Dadose nek umpami ditangkletaken balik Heeh. tetep sapa ta panggane. Oh, alah mergo Nggih. jenenge sapa? Nggih. Wis saiki ngomongne Bang to. Bang apa sing mambu? Ayo. Arto. Duk, ngawur so Arto iki piye to iki? Bang sapa? Duk. Bang Tut. Ayo, mambu ora? Nggih. Nggih, heeh. Bang apa sing diwedeni sopir? Napa nggih? Bang Jo. Ha ngono kuwi disinau ngono ora. Nggih. Tapi Bang apa sing ngantukan? napa nggih? Kuwi jenenge Bang Imam, ya. Pundi piyantune? Pundi? Piyantune. Oh, piyayune anu lembe umroh nggih. Oh. Ya saiki nembang coba misal. Ayo Asmarandono. Monggo ting-tingan. Niki kadung tresno nggih. Napa? Kadung tresno. Oh iya. Langgame kadang terus. Oh nggih, siap. Nano. Sinawang. Kejap kula seri niki. Malah kaya banci to, Le. Ngoten nggih. Lek serik ngene pas watuk aja dicedhekne mik ngono. Nggih, pripun dilebokaken niki? Dilebokaken teng mulut. Aja. Ngoten. Ya aja no. Lah Mik terus? nusuk ngono kuwi. Napa? Ora nang sedake. Nano. Yo. Sinawang tan ambo seni. Sinawang tan ambo seni. Heeh. Nyata patut lanjat mika manca
Nuwun sewu Bu Limbuk kalih Mbah Cangik niku napa wajahe ya apa wajahe putih napa kecemplung got? Kok iso kecemplung iki ngono diraupi gamping iki gamping ya. Oh nggih klentu sanes got. Dudu got. Bebasan kalingan arga datan genggang sakrik jroning batin tansah kuwur Nino nanging aku kadung tresno. Nuwun sewu niki tasik belajar kula niki wau kecekluk suarane nggih. Oh kecekluk. Nggih. Apa suaramu melu bal-balan kok kecekluk barang iki? Nggih. Nggih. Ora apa-apa sih ajar ora masalah. Ayo kali terakhir iki, ayo kudu apik. Nanging dipun wangsuli malih nggih. Nanging aku kadung tresno. Kelas 4 SD lho kaya ngono kuwi ora generasi handal sampean iki. Urung karuan lho bocah SD wis iso kaya ngono le. Iki minangka tandha katresnane Om ning sampean ya. Nggo di Om napa? Niku Om napa omplung nggih? Ora pareng karo Om ngono kuwi. Ora omplung jeneng Om cakep ya. Oh, nggih nggih. Ngono. Iki katresnan iki nya. Temen rene. Niki kali-kalihe napa? Iki pira? Niku balike wonten. Ora iki pira? 200. Karo dhuwit apal men kowe. Lah nggih ta kula kan pun jago. Oh iya, jago. Nya iki tampane. Pangestunipun. Heeh, wis belajar terus ya. Nggih. Heeh, bar iki bubuk ya. Ya. Nggih. Iki sing langgam ben Mbak Umi Hafifah. Ya kula saged langgame. Oh, sampean ya iso? Nggih. Oh, ya wis monggo, tak kira lek ora iso. Ya wis. 200 ya sak langgame ya Le ya. Nggih. Sing 100 bawa, sing 100 langgam. Oh ya. Dadosipun pas nggih. Pas, heeh. Malah susuk kuwi 120 kene. Susuk. Pundi susuke? Ora guyon-guyon. Ayo, Ugi diaturake marang Pak Lurah Bulusari karo kadangku Kasun Bulusari, Mas Purwanto Bagong. Wah iya kuwi kanca saangkatan kuwi. Kagem para masyarakat Bulusari. Nggih, ya. Ya coba kaya apa? Lamat wus katon tejane yen wong brangkaton mencoro aduh wirang
Sih no. Kowe bareng entuk 200 arep lunga kowe. Pacaane sarwa asri coba Sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Mizar luar biasa ya. Elok iki jan iki generasi handal dari Kediri iki elok-elok tenan. Tapi niki kula tasik nderek ajar nggih. Nggih, sami kula nggih nderek ajar Bapak. Lek ajar ya aja njaluk dhuwit. Balik lek ngono. Bapak jenengan ikhlas napa mboten? Lah jaremu sik ajar. Sampe nang sekolahan ajar ke malah bayar SPP, malah ora entuk dhuwit. Ngono. Lah ngoten pripun? Lah ngoten pripun? Ngoten pripun maksude? Sing panjenengan dawahken wau. Ora guyon. Oh, ya. Mau nangis wedi aku malah ora. Ya wis lenggah tole matur nuwun ya nggih. Elok iki generasi handal iki. Ayo. Ya matur nuwun genduk lintang kok meneh. Ya, Iki ana pamundhut ya diwaca dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki dalang Cahaya Kuntadi kula Cak Muhammad Anugrah Jaya. Eksterior. Warga Gunung Botak sing wonten Kalimantan Timur Samarinda nyuwun gending pepeling kalian caping gunung. Buat warga Gunung Botak semua, salam rahayu matur sembah nuwun. Ayo. Isih ana mak isih, iki isih. Mbah iki malah saka pepundhen iki. Iya, mosok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak Kesi, Mas Cahya Kuntadi pripun pawartosipun? Mbak Kesi niki kula Pak Haji Muhammad Teguh Supriyanto, Pak Mantri. Lho iki. Oh iki Pace Nganjuk iki. Saking Jawa Pace. Nyuwun gending kutut manggung. Gending menika kagem sedaya para pamirsa. Ugi pendengar radio, khususipun masyarakat Gunung Botak, umumipun masyarakat ing Bulusari. Mboten kesupen ucapan selamat hari ulang tahun RI yang ke-77. Semoga Republik Indonesia tetap jaya. Amin. Matur nuwun wassalam. Nggih, saking kula Pak Haji Teguh Supriyanto. Wah iya. Iki mau karo Ibu Mantri ya kepareng rawuh. Wis sawetara suwe ora ketemu, panjenengane le kangen karo Bu Kesi direwangi nganti rawuh rene. Wah iya. Matur nuwun Bapak Teguh. Pak Mantri. Iya. Saiki genti genduk. Nah, iki niken salindri dhisik. Ayo, kaya apa? Yen kutut manggung go pase yen goro-goro. Ayo, karo Pak Mantri Teguh men ngenteni. Ayo, tak diaturke saiki ndakku kondur. Ayo. Coba niken salindri coba ya. Disupoti kanca-kanca ngangge cublak-cublak suweng. Ya, mangga Cok. Dados. Cublak-cublak suweng, suweng keteng keleter, rambut katundung kutel, pak empole ralere sapa kuyu ndelekake sir, sir pondele kopong sir, sir pondele kopong. Cublak-cublak suweng, suweng keteng keleter, rambut katundung kutel, pak empole ralere sapa kuyu ndelekake sir, sir pondele kopong sir, sir pondele kopong sir, sir pondele kopong. Iki. Selamat malam Cahyu. Selamat malam Sugeng Dalu Bapak Cahya Kuntadi.
kun tadi kun sasi. Nggih kersane apa agak-agak gaya ngoten. Ayo. Jare ibumu mau ngendika sampean rada lara. Tirose sinten? Ibumu. Ibu sinten? Yo, kowe sing nglareke kowe iki sapa? Oh, ibu kula ta. Lah teng mriki niku ibu kula wonten kalih, ibu kandung kalih ibu Kesi. Oh iya. Nggih, makane jenengan jelasne riyen. Oh, ibu kandung mau ngebel karo Bu Kesi. Niki kan nembe gerok, nembe watuk ngono. Oh, nggih, ndek wingi saking rumah sakit. Nih mboten napa-napa niki. Pun sehat wal afiat to. Nggih, Bapak. Pokoke lek nderek jenengan niku semangat 45. Pada hari kemerdekaan ini harus mempunyai semangat yang tinggi. Jadi negeri kita semakin jaya dan kita juga semakin jaya. Ngoten lho, Pak. Amin. Ya Amin. Amin. Niki acarane napa, Pak? Acarane bersih dusun. Bersih dusun. HUTRI. Nggih. Terus karo suran. Oh, acarane dadekne setunggal ngoten to? Telu dadi siji. Niki ngirit napa? Anjane pelit niki. Apa? Ngirit napa pelit? Lah kudune piye kudune yen Lah kudune suran dhewe, kemerdekaan dhewe. Oh, suran yo wayangan dhewe, kemerdekaan wayangan dhewe. Nggih. Terus apa kuwi jenenge sijine apa mau? Bersih dusun yo Dusun nggih wayangan dhewe. Nggih, Setahun ping telu berarti. Nggih no. Oh, lek caramu ngono kok daleme Pak Kasun ngarepe ditulisi Kasun Sida Ludes ngono malah. Alah nggih mboten apa ning tetep disyukuri alhamdulillah. Sanes lek teng desa kula namung elektun, Pak. Nek teng desa kula namung elektun. Loh, sampean ki sinden kondang mbok digerakke piye ngono carane? Nanggap wayang apa-apa ngono. Loh. Lah wong kula nggih tanggapan kok teng desa kula nggih ndike tanggapan lek nggih pripun ngoten malian. Oh iya, matur kenal karo Pak Lurah nggenmu. Mboten no, kula mboten nate kenal Pak Lurah kula. Oh, kenalmu karo sing nanggap-nanggap tok ya? Nggih. Oh iya, ora apa-apa. Kula niku nggih mboten sombong, kurang serawung ngoten, Pak. Loh, kurang serawung kok mboten sombong iki piye to? Kuwi tegese pamane kula mboten sombong, kula menika lari pinter. Lah kuwi pas. Asline kula menika mboten sombong. Sejatosipun kula menika kucluk. Lah kuwi malah tunggale kuwi mau ora. Wis lupakan. Ayo matur sing karo Pak Kasun. Nggih, Pak Kasune sing pundi niki, Pak? Kae lenggane. Oh, sing damel jilbab maksudnya niku. Ah, wi dadak. Oh, nggih, Pak Kasun sugeng Pak Kasun. Matur suwun sampun nimbali kula Pak Cahyo sak rombongan dan juga Lintang Kairo. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, Pak. Mugi-mugi panjenengan panjang umur lan ora lokak ning malah kebak rezekine. Lan kagem sedaya masyarakat teng mriki, Desa Gunung Gundul. Napa? Gundul karo botake beda. Lek gundul iki entek kabeh. Lek botak iki sing tengah tok sing entek ngono. Oh, ngaten. Heeh. Kagem sedaya warga Gunung Botak. Heeh. Nggih mugi-mugi pikantuk rezeki saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah, tambah rukun wargane, tambah rezekine, tambah anake, lan mugi-mugi saged nyaur utange. Allahumma amin. Lek amin ya setengah-setengah lho, sing sepuh kok tambah anake ya bingung. Ndungane sing pas wae. Lah, kula ndongakne sing napa jenenge tasik nom-nom ngoten niku lho. Oh iya, mulo dijelaske. Lek tambah anak kan nggih tambah rezeki, ngoten lho, Pak. Durung karuan, zamane wis beda. Lek anak akeh-akeh lek ora nganti tanggung jawab ya padha karo nyitak kire nduk saiki iki. Lek mbiyen iki pancen banyak anak, banyak rezeki. Mulo terus akhirnya difilter lagi ada program KB 2 anak cukup. Ngono tegese men efisien upamane iso ngragati ing bab apa kuwi jenenge dhuwit diragati sekolah iso ning perhatian untuk anak yang banyak itu sulit. Oh ngoten. Dadi 2 anak cukup ngoten. Cukup. Laki-laki perempuan sama saja ngono. Oh nggih, siap Pak Cahyo. Niki kula dikengken apa, Pak? Yo nyinden masa areng geblok kuwi ya enek lho ora. Sik, niki kula kok mboten penak kalih omongane jenengan mau. Pripun Sing Lintang pun gadah pacar napa dereng? Oh. Terus Niken kok sopan men, rajin salat. Mboten wau mboten ngomong ngoten kok. Piye to? Wow, Niken kuwi bocahe ngomong pripun, Bu? Arting blok. Pripun, Bu?
Ah, Bu Kesi yo mbelani ya. Mboten pacar niku saestu senengan kula, Pak. Saestu niki. Dadi wis duwe pacar kowe. Lho, kula niku lho lek mboten wonten pacar niku kula mboten doyan maem malahan. Pacar apa maksudmu? Nggih, umpami pecel ngoten niku dikeki pacar. Sego goreng ngoten niku dikeki pacar. Ngoten niku, Pak. Dadi seger. Kuwi jenenge acar. Lek sego goreng ki acar, lek sego pecel kuwi capar. Ayo. Oh, dadi benten, Pak. Kali pacar niku benten. Heeh, beda. Lah lek pacar niku napa, Pak? Pacar. Nggih. Pacar itu adalah orang yang dicintai namun belum berkeluarga. Lah kuwi. Lah belum berkeluarga kok saged dicintai, Pak? Iki weh. Pripun, Pak? Lek tak jawab jane aku jawab ya iso lek tak Lek jawab. sampun berkeluarga tapi dicintai niku senes pacar. Bojo. Oh, bojo. Berarti ayah kula niku bojo kula. Sapa? Ayah. Kula kan cinta ayah. Berarti ayah niku bojo kula, kan sampun berkeluarga kali kula. Sik ora ngono. Pripun? Iki angel men to iki diarane. Bapakmu karo ibumu lak saling mencintai. Nggih. Wis sing enek ning kene Pak Cahyo karo Bu Kesi saling mencintai. Nggih. Lah kuwi bojo. Oh, nggih. Ngono, heeh. Terus? Ning cinta antara bapak dengan anak, anak dengan bapak itu adalah sayang. Oh, sayang. Tidak Senes berangkat cinta. dari nafsu. Heeh. Oh. Mudeng. Lek pacar napa, Pak? Lek pacar pripun? Piye to iki? Pacar kuwi wong lanang gandeng karo wong wedok, ngono kuwi ning urung berumah tangga. Oh, ngoten tasik kenalan TTM. TTM apa? Teman tapi dekat. Kowe ngerti singkatan apa ora to? TTM teman tapi Oh iya, dekat iki lho. teman tapi mesra nggih. Ah, iya. Ngapunten kami serontolen iki. Oh iya. Heeh. Sing penting sekolah lho, Nduk ya. Nggih, Lek Pak. ngevlog nang IG aja nesu-nesu ngono ya. Mboten, Pak. Ayo, ora nesu-nesu aku melu tratapan nyapa cah iki ora. Saiki ana pamundhut caping gunung ngaturno, Nduk. Ayo. Siap. Heeh. Caping gunung dening Mbak Niken Salindri. Pancen karaktere beda, yen lintangi alus. Yen Niken iki pancen ya cara Kula sego niku- pecel ya pedes kae. Kula niku alus, Pak, asline. Asline ya, Nduk. Nggih. Heeh. Lek pas turu niku alus kula. Mboten saged nesu-nesu, nggih mboten mencak-mencak ngoten niku. Heeh, bener. Heeh. Ya saiki nembang lek ngono, yo. Caping Intingane, Pak? gunung. Dijenglengne ya, Nduk. Dijembeng, Pak. Jenggleng, peh bocah iki. Wah, iki mari tratapan ae ora. Sing jengleng sinten jenengan? Sing jengleng jenengan. Ya aja aku ndalang kudu demes nang kene mosok jenggleng ora. Aja lek nanang aja. Anjlok ke bumi. Ya engko kan iso karo jenggleng dhewe wong ya cah pinter. Ayo. Sinden cerdas. Heeh. Saben bengi. Tepuk tangan, Pak Bu. Dek mau lintang kompak, bareng aku gak kompak. Lho ngono sing meresapi sik, ngrasake suarane kaya apa. Kula anggere teko titik wis ora rasa kok perintah mesti tepuk tangan. Ayo. Ngoten. Dadi sampeyan ora perlu tepuk tangan anak-anak kaya guru TK sampeyan malah. Yo. Apa, Nduk? Ayanmu kumat ta, Nduk? Niki badhe mencolot, Pak. Oh, arep Biasane mencolot, lek ya. jenggleng niku kudu ancang-ancang, Pak. Oh, betul. Kona. Nyon sewu nggih, Bu Kesi nggih. Mungkin mboten napa-napa to. Sih. Oh, nggih, Bu Kesi siap. Niki saestu mboten napa-napa to kula. Ora apa-apa, bebas iki. Siap. Sak dhuwur-dhuwurmu. Ndang. Niki jarake pirang meter niki, Pak? Saestu. Oh, nggih, siap. Kona.
Ken. Pripun, Mbak? Lah mun jenglenge kapan? Selak isu no iku. Lah kula ngenteni sing ngendang niku lho. Lho sing ngendang iki ngenteni sampean kok. Malah padha ententenan nang mencolot. Ngono. Lah sampean mencolot akhirnya keluar keringat, terbakar, kolesterolnya akhirnya sehat. Ngono. Oh, siap. Bar iki sing dhuwur. Jenengan ngelokne kula gadah kolesterol. Ora sing jenenge wong anggere kakean maem, makanan apa saja pasti mengandung kolesterol. Apane yen basane gorengan, kulit iwak ngono kae. Oh, nggih. Mugi-mugi kula aman, mboten kolesterol. Amin. Ayo. Tuh, terus e. Yen mamajan menganggo janur kuning Jos, kuwi jenenge totalitas sing ngono kuwi. Oh, totalitas tanpa batas ning ya sikil. Ya Allah. Mugi enek apane ta ya? Ora apa-apa, Ndung. Lek enek keseliomu tak tambakne ora apa-apa. Ah, mboten napa-napa wonten tambane biasane nggih. Apa ya? Heeh. Wis to, aja meng anjlok nang isor. Kok nang kali barang ya, Nduk ya. Gampang. Niki mengki lek sampe kok gunung botak niku kula anjlok niku lek sansaya sip. Oh, aja anjlok nang gunung mandul ngundakan. Ayo. Kula tang ngisor mawon nggih, Pak. Aja nang kene, aja nang isor. Soalnya tang dhuwur niku mboten penak lho, Pak. Penak. Kula mboten penak kali Bukesi. Penak wis tak jaluk ning ngapura. Nuwun sewu, Bu, ngono Nuwun sewu nggih, Bu. Wah, Nanang cemburu Nanang. Nanang niku ndek winganane nembak kula, ndamel chat tapi. Piye? Kan gelem dadi pacarku gak ngono. Tapi chat niku Pak, saestu chat. Oh, terus? Chat teng HP. Heeh. Iki jelas Nanang po duduk wong rada ndak blabur ngono kok. Iso ngechat aku ngoten lho, Pak. Lho iso saiki iso teknologi canggih kok. Mau ya WA aku yo ana. WA pripun, Pak? WA pripun? Pak Dalang pripun kabare? Kula pun teng panggung jenengan teng pundi? Wah, panggunge lampune padhang. Mengke diaturi mingkang nggih, Pak nggih? Iya no. Sengko ae pas entek-entekane goro-goro ngoten lho, Pak. Jahat men kowe ora. Yo. Jogete apik, suarane bantas. Ayo wis komplit cah iki. Yo dipalarke ya, Ken. Nggih. Ya. Yuk. Kaya ngono to Ken. Nggih kula mawon nggih gumun kok. Kula niku jane niku tasik kelas 2 SMP. Sami kali Lintang. Heeh. Ning kok ya kula niku kok koyoke kok gegeden apa kula niku biyen niku mboten munggah napa ancene digawe ngene apa. Kula niku nggih sampe bingung lho, kula sampe tanglet
peng bolak-balik kali ibu kula. Takon piye? Mah, aku ki TK ki munggah apa gak to aku muni. Terus Bu muni jawab piye? Munggah nggih. Wong kula nggih 2008. Tapi kok gegeden ngene to, Pak? Ora, masalahe aku ya takok karo ibumu. Nika niken kok iso gowedhemen pripun to, Bu? Lah pripun mosok dina lek mangan ping 10 kok. Mboten, Pak, ketoke yo nganu, Pak. Apa? Napa? Kesuwen teng jero kandungan gitu ya, Pak. Lah kowe pirang ketoke taun? mayahe metu 2005 ning mamah kula niku tasik mboten pengen ngetokne kula. Heeh. Dadi malah diundur 2008 ngoten malih. Oh, ya akhirnya awakmu kerasan ning jero ora gelem metu-metu terus digetak bapakmu. Ayo kan ndang metu gentenan karo aku. Gentenan Mas teh Bapak. Loh, kok saged? Kok saged gentenan kalih bapak niku pripun? Tegese engko lek sampean metu to terus digendong karo bapakmu. Kuwi lek sing gendong engkep lek ibumu terus mergo ning kandungan. Lek metu kan digendong pakmu gending. Lho maksude. Siap. Wis apusi ae ngono. Aku tak nyuwun parian karo ibu-ibu Waranggono ya. Siap. Ayo, Gunung Botak. Ayo. Botak. Kudu ana hubungane donga kanggo Gunung Botak. Kula nggih saged lho, Pak. Ya sampean sik lek ngono ndang. Ibu-ibu sik no, Pak. Niki bingung nih to iki. Lho Mas teh mengke gentenan kalih. Oh iya, wiwit saking Mbak Lia ya, Mbak. Ayo. Mangan salak. Mangan salak, Ngombene kopi. ngombene kopi. Warga Gunung Butak mugi kathah rejeki. Amin. Kula percaya yen piyayi Gunung Botak mesti piyayi yang berbudaya. Mang aminine ngangge nada, Pak. Allahumma amin. Cobi, Pak, sareng-sareng, Pak. Ibu-ibu, yuk. Jiro lu. Allahumma piyayi berbudaya. Iki lho Pak Kasun lho. Masyarakatmu pinter-pinter nembang, kudune wayangane setahun ping 3 Pak niki, Pak. Selanjutnya Mbak Trihastuti Tirnawati coba. Heeh, tenan. Niki lho senenganku. Hanje. Cecak. Kok cekak men to, Dik? Ya ora apa-apa, sesekali kan sing pendek mosok dawa terus. Oh iya. Mencoba yang pendek-pendek. Nah iya. Cecak. Cecak. Terus? Nelek. Kok nggih apik to? Oh neleke kowe kuwi ora. Gado-ado gurun nyetakne cecak nelek ora. Warga Gunung Botak mugi-mugi betah melek. Iya. Heeh. Diamini Pak Bu yo. Allahumma amin. Kan kali tirakat nek betah melek niku. Oh iya betul. Entuk berkah ngoten niku. Ya. Nggih, sampun. Nggih, tak acak. Bu Kesi. Yo, diacak sih. Ayo. Tuku kotak. Tuku Ngwadah kasur. Mugi-mugi masyarakat Gunung Botak Batok. Bener, Pak. Botak kok. Tansah subur makmur. Oh, Pak. Allah. Allahumma amin. Mbak Uun Febriandari. Ya. Ini lucu gitu. Ayo. Pak. Kowe arep parian penyeluk wong. Oh, grup. Parian bebas to, Pak. Oh iya wis. Pak. Tukoke Sik to ra penak blas. Pak. Iya. Enggak. pripun to? Kula mikire ngoten lho, Pak. Ya wis jajal terus piye jajal pengen ro. Pak. Tukoke apem. Lah wis duwe dhewe kon kokne ora.
Warga Gunung Botak mugi ayam tentrem. Oh, wah, yo Allah. Allahumma amin. Umi, ya ayo. Numpak Iki ada ngirit-ngirit men ta parian. Wis syukur numpak. Ora mbayar. Piye numpak apa? numpak Heeh. numpak ning dhuwur. Ah, iya jenenge numpak nang dhuwur nek numpak ning ngisor ora. Berarti nang ngisor ditumpaki kuwi ora. Warga Oh, sik to. Kuwi lho iso numpak ning dhuwur ya wis bener pancen kata-katamu. Lah nggih. Lah wis jelas aja diperjelas lagi ngono. Ah iya. Lah kersane pas kok, Pak. Oh ya wis karepmu kono. Ndang. Dipasne. Oh iya. Wah, iki wis mulai. Numpak. Oh iya. Numpak ning dhuwur. Terus. Warga Gunung Botak Heeh. mugi panjang umur. Allahumma amin. gendok lintang. Coba. Aja nerokne mbakmu lho ya. Nggih. Heeh, sing apik aja kok. Ngisor. Heeh. Tuku jamu Tuku jamu. ning Buati. Sapa? Buati. Buwati, ha neng Buwati. Terus Warga Bulusari mugi kathah rejeki. oh iya. Allahumma Amin. Bulusari kudune tibane I mau. Dadi pertanyaane I. Mau sampe lek tuku jamu. Ngono to. Nggih. Dadi ya pancen Bulusari senengane jamu ya to. Nggih. Ning Loh. goleki sing I kudune. Jamu kan bulu tok to, Pak. Lah sarine terus piye? Sarine turu, Pak. Buati. Kowe tak keprok kowe ora. Kowe nganti kliwatan Mbak Laras iki mau urung Wah, jan-jan iki. Iki mesti apik iki. Jan iya kaya. Apik iki, apik banget iki. Nano. Cocok. Ya, Mbak Laras. Apik lho, Pak, iki parikane lho, Pak. Urung. Nano. Maem soto iga. Sik to, Ras. Liyane iki do apik-apik lho. Pak, namine Laras. Lah ya Laras kok ora Laras iki piye? Kudune lak ya kaya wong ngono kaya Mbak Lia mau lho. Nanenenye. Dikewek-kewekke ngono lho. Nah. Ya yuk. Mamam soto iga. Aduh mati aku. Wis ora contono njajal Mbak Lia. Yo cakepane padha. Mangan soto iga yo. Udu mangan. Iya kok sik. Mamam. Ya contone Mbak Lia. Mamam soto iga. Nah, ngono kuwi lho dadi enek keweke ketok wanitane ngono lho. Yo, Ras. Jiro lu. Mamam soto iga. Wis karaktere pancen kaya ngono kuwi wis ben-ben heeh. Terus bar kuwi piye? Karo kabeh Jangan. jangan. Kowe ngerti basa apa ora ta? Karo kambek iki padha. Kuwi kata penghubung padha karo dan. Karo dingge kambek ya dingge. Karo kabeh. Ras, Nggih. pilih salah siji. Milih karo apa milih kambek aja dicampur. Oh iya, paham? Ya. Ayo kok ngarep saiki, yo. Nano. Mamam soto iga. Anu karo kabeh. Kok nekat to bocah iki? Domo yen karo-karo tok yen kambek-kambek tok. Maksa dibaleni neh ora. Ayo, milih sing ndi awakmu? Anu kambek mawon, Pak. Oh iya, berarti karone ditinggal ya. Insyaallah. Ukur parikane insyaallah barang ora. Iya, Bu. Baleni kok ngarep. Ayo, sing apik. Ayo. Mamam soto iga. Terus piye? Karo kabeh. Karo kabeh. Jangan lupa kerupuknya. Terus piye?
1, 2, 3, sayang semuanya. Wah, ngapunten bapak-bapak ibu-ibu, iki obate keri, Pak. Kok iso teko kon diamini? 1, 2, 3. Diamini, Pak. Diamini. Ora sudi ngamini. Mamam soto iga karo kambek. Oh, alah. Ngono njaluk diamini. Lek amin kula kudu beda. Piye? Amin. Allahumma amin. Ser. Oh, amin kok ngangge ser-ser barang. Wah, iki bahaya iki. Iki kudu disontekne sik sesuk iki. Wah. Sontek kabeh, Pak. Ora, ngawut. Yo Ken, kowe urung dhewe lho Ken. Ayo. Allahumma. Parikane sik. Iki ketularan iki ora. Mangan. Sing apik, ayo. Apik, Pak. Mangan cecak. Mangan cecak karo kambek. Jenengan gitu yang cecak to, Pak? Heh? Jenengan gitu yang cecak. Moh. Wah, koyo ora nek panganan cecak dipangan to. Mangan cecak Terus? ning sanding sumur. Heeh. Warga Gunung Botak. Heeh. Mugi-mugi panjang umur. Allahumma amin. ngono lho apik. Muga-muga warga Gunung Botak panjang umur. Lah ya cak ado-ado karo kambek. Karo kambek. Yo jineman, ayo. Loh, kok jineman pripun to, Pak? Oh, sorry. Panas udan. Udan panas aling-aling. Niki jaranan apa mboten, Pak? Jaranan apa mboten? Nyuwun prisa penonton. Ayo. Jaranan apa mboten? Saya tak kurang jelas sih mau. Para penonton, niken jaranan mboten? Jaranan setuju? Nah, setuju wae kari delok ae ayo. Wah melu urunan yo ngawut ae ora. Ah, kaya ning Nganjuk kae lho. Ayo ta. Nah. Panas udan aling-aling. Sampun siap, Pak? Bismillah. Niki waktune tasik wonten nggih, Pak? Eneng kowe nganti jam 5 iki jatahe, Kang. Lah. Ojo cah cilik kok nangis.
Oh alah, mesti eyang rawuh eyang. Wah wis. Duh. Eyang. Kula nuwun eyang. Aduh. Wah. Kaya sinden klebon orong-orong lho. Eyang sinten sing rawuh niki? Mbok aja ngukur kuwi, ngukur ndok lho. Ora pareng. Daleme pundi? Yang saking pundi niki? Aku saking kene. Oh, saking Gunung Botak mriki. Nun? Nggih ngapunten ampun galak-galak to, Yang. Kula mboten krungu, Yang. Nun sewu. Naminipun sinten, Yang? Eyang. Eyang sinten? Eyang Putri. Oh, Eyang Putri. Saya si Putri nika nggih. Nggih. Sopo kuwi? Kula Dalang Cahya Kuntadi, Yang. Ngapunten nggih. Cahya Kuntadi. Nggih. Apik ora dalanganmu? Nun? Dalanganmu apik apa ora? Kula mboten saged ngarani sing ngertos niku sing mirsani niku. Mosok kula ngarani awak kula dhewe. Nggih. Kok mlebet wonten sariranipun niken ten apa, Yang? Aku pengen pizza. Tak kono kokne. Lagi iki prewangan kok mangan pizza. Aku pengen pizza mbek boba. Mbok aja boba. Bubuk lho. Ngapunten Yang, kula suwun panjenengan enggal jengkar saking Aku pengen pizza karo boba kok kenyang kok. Teng mriki le pados niku teng pundi? Niki pun jam 1 niku sedaya pun tutup ngoten. Ya wis lek ngono aku ijolono dhuwit ae. Tak tuku dhewe. Oh, lah iki bae Eyang ya mata duwiten to Yang sampean. Ngersake pinten? Murahe kene opo ora enek. Sing jenenge Sis ndi Sis? Loh, niku sponsor lho Yang, menika sponsor. Ampun ngoten nggih. Niku pernahe kakang kula niku Om Sis niku nggih. Ngersakaken pinten to? Pun Biasane pizza regane 100.000, bobane 50.000. Lek dijumlah 200.000. Oh, bae Eyang ya gempluk. Wong 150 kok iso 200 sih lho. Urung tuku bise goblok. Iya cerat ya. Nyanya rasa nyuwun karo Kang Sis, rasa nyuwun karo anu Pak Kasun. Iki aku dadi tenanan. Nggih, dadi karepmu ora karepmu. Nya rene delak karo Pak Dalang mriki Yang mriki. Dan mriki brangkang mriki. Ngapunten nggih Yang, ampun duka nggih Yang nggih. Bar niki jengkar nggih saking angganipun niken nggih. Nggih Yang nggih. Insyaallah. Wah, nggih, amin. Wah, Yang bar kerokan to, iki abang-abang. Ki ngono tato. Nggih. Ngesake pinten, Pau? 200. 200 kena 1 juta kena. Kok nambah terus kuwi? 200 nggih. Nggo niki 200. Ikhlas ora? Ikhlas lahir batin. Lek ra ikhlas 300 saya gak apa-apa. Ikhlas iki ikhlas. Lek ra ikhlas saya akeh kok. Nggo niki 200 to. Iki 100. Manghitung riyen Yang niki pinten? 100. Nah, niki pinten? 100. 100 kali 100 pinten? 200. Lah nggih 200 nggo. Tapi iki mung sak lembar. Iki mung sak lembar. Butuhku 2 lembar. Jenengan pripun to? Niki pinten? Berarti 400. Kok mundak-mundak pripun? Butuhku 2 lembar, Pak. Ya niki 200. Nggih. Nggih. Mangetampi. Nggih. Ya. Alhamdulillah wis mari berarti ora butuh dhuwit wisan. Pak. Apa? Niki kula wae dititipi kalih Eyang. Dikengken numbasne pizza kalih boba. Oh, Eyang. Kamangka niku teng Kediri niku pizza niku 150, Pak. Nggih. Bobane 50.000. Diweling karo Eyang mau. Nggih, diweling kalih Eyange niku wau dikengken numbasne boba kalih pizza. Ya pancen Eyang. Mengkelek mboten
dipinangkani Pak, mengke dadi Pak teng jenengan Pak. Saestu Pak. Oh iya, pancen eyangmu sambar gelap kok kuwi ora. Nyo, kena eyangmu ae. Niki kagem eyang Pak, saestu Pak. Oh, tenang. Ya Allah Pak, matur suwun nggih Pak, nggih mugi-mugi panjenengan panjang umur. Selempetne ngendi? Teng mriki Pak. Tak selempetne kene nang ngono. Pun kula saged nylempitne dhewe. Matur suwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Niki saestu ikhlas Pak. Lahir batin karo anakku karo kowe. Pak Cahyo niku lek pokoke lek enek bocah cilik niku blater. Sampeyan kok ya disangoni kok ya. Ya ora mau cah cilik sing gedhe tak sangoni ya. Oh nggih, siap. Niki mengke nggih disangoni lho Pak. Iki mengke. Sapa? Sing ndi? Anak-anak. Sangoni kabeh. Nggih. Lah aku sida merongos no aku ora. Kabeh kok nyangoni ora. Natian maton sarwe Rasulullah kumandang